Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bos. Saya ketemu di Malaysia. Kita beli sama Ateng bos. Ini beli. Ini beli. Ki kumpulane wong gede-gede wis dik lho. Ateng karo mujek lho. Makane Ateng nyapo ngono lho. Kok orang lho Ateng lho piye? Dilan, kok ngono Dilan? Mubeng. Iya, mungkin lagi teko pemono. Piye to? Ayo sebab piye to Mas? Lagi teko semono Mas pengalamane. Padahal Kalau nih gini, maksudnya kedawan rambut opo piye to maksud? yo gak ero Mas. Lah Dewi. Dilan itu mubeng lagi lho Dilan. Mubeng kok balik neh lho. Aku melu. Kumpulane wong edan. Kumpulane wong gede-gede. Dan lihat toh. Dilan, kulone Dilan. Oh, nah. Dia agak koplak Mas. 80-90%. Betul, Dilan. Bujang-buyu dhewe lho Ateng Dilan. Ujane piye to jan Ateng? Pokoknya gak pas 100 Mas. Kurang ya satu ya. Gak ada Mas. Teng. Celuk beles lho. Piye to jane? Piye bal mubeng ya balan. Piye? Piye apa? Niki tekone paiman ya. Diacot dinopo? Dino kok gak waleh. Napa waleh? Ya iki wong piye jane les lho. Iki piye to les e? Atenge ndi? Pito les piye? Wah ning ndi to ning kene cerita kok ke Jakarta cerita lho. Ke Jakarta aku nggak ikut kamu. Ke Jakarta lolo pade tenda biru. Jakarta aku nggak ikut kamu. Lolo pade pasti germo haju. Ke Jakarta aku nggak ikut kamu. Berarti klub apa? Pasti juga begitu. Gak iya? Iya. Matur thank you Mas. Nah, ya iki. Makasih. Iki klub apa ngene iki? Bu. Nanya lagi. Sanes Iwan Mas. Iwan Fals ya. Ya, Iwan Fals. Ya iya. Watu cilik, Arane krikil, rodok cilik, arane cukil. lah ketok Metotok arane ndang ta kowe. kowe kok. Emoh. Ya aku aja ngawiti. Watu cilik arane Krikil, watu gede arane rodok. Lah ketok mendundung sak. heeh. Anggere ngomong coba nyanyi elek. Lho, kowe iki gak elek iki. Gue disal Ora. karo Jenderal Prabowo Subianto. Enggak, iki lagu enek kok ning musik kok. Enek tenan Lah bola. enek. Ya iki klub. Weh, Nung. Iki lho enek. Dong, slow blaze dong. Lingsir wengi iki lho enek. Iya enek. Bejo iki klub wong edan nyabe wong iki. Iya bener. Ning Lingsir wengi. Yuyu pade jegur ke kali. Ya yo kowe lali. Gak yo. iya. Mau aku kekelan terus. Ora, udah kuwi kok yasinan karo sapa to do bengi. Karo bapake kae sing dimong tomblok. Oh, diajak. Yo
Diajak. Diajak kan? Heeh. Alhamdulillah. Nanti ikut selamatan enggak? Iya. Betul. Wis saiki tak bedheki. Apa? Apa bedane cah edok karo cah lanang? Ora usah petita-petiti. Iya, ngene lho. Lek. Kamu belagu jajal iso jawab ora. Lanang iki itu beda to, Lis. Bedane lho apa raimu Lho. digenahno. Wong lanang duwe senjata. Ya terus Wadok ya duwe. Ngono lho. mosok bedane ngono. Terus piye dia jajak Cah ta? lanang kuwi rambuté ndep, nek cah edok rambuté dawa. Lek lanang iso karo bedawa kok. Ah tak piye? Kowe bedhe aja sing ngono sing pasti lho Ben. Nyapa to? Penting enek jawaban. Iya lah Jelas iya. gak jawab. Betul. Ya. Ngono lho. Kabeh iki duwe Lis, rongso ngono lho. Lingsir wengi ana kuti ana lali. Ayo. Dan Yang ning emas ana itu. Drek aku. Dan lho. sing ndelok sapa pirang ewu orang? Oh, 3.000 orang. Kaya to. Nganu. Once. 2019. Oki. Oh. Geng-geng ya. Maaf, Mas. Maaf. Prabowo. Bercuak-cuak aja. Yo, kan cuma kita cari hiburan. Guys. Iya kan, kali Golek dulurmu lho. wah, kali berapa? Apa? Gak tahu ya. Disuntik iso dhewe. Golek Wan! bebedan, Dik. Dek, golek dek. Golek bebedan lho. Suntik. Golek bebedan. Suntik golek bebedan. Golek bebedan dong, Disuntik. Disuntik. Suntik apa nih, suntik? Suntik kan disuntik apa? Suntik kendile. Lihat lo. Lihat. Dek, golek bebedan lo. Arep ngontrol kowe ya. Iya, ngecas ini. Ngecas apa lho? Mbok. Kok ngesok ke bangkak ngono ya? Bebedan, Bos. Bedan. Iya, iya. Bedan rebet. Iya. Ya ora. Ero. Namanya kucing ngalih, gue kopi gak jenak ya. Nyapa tadi mulai nol. Gitu. Entar iki to. Wis, Vin. Nyapa to wis. Wis, Mas. Maaf, Mas ya. Ah, mesti ngono urung Ya, bar kok. berbincang-bincang daripada ngelamun, Mas. Kamu iki cerita-cerita apa zaman dahulu lho, Bos. Enggak to? Sama dong. Mas, ngono. Iya to. Atur, thank you. Makasih, Mas. Nyapa kok ngusikan iki to? Enggak. Rokok ora to, tak kei rokok. Di duitmu ndi? Ini uang. Mana? Lihat dulu. Berene tak tukokno. Uset to. Ebuane lho. Oh iya ya aku tak tukok rokok. Obah. Oh, wong dienggo apa Wis duit? tak tukokno dhewe. Ning ndi aku tuku rokok? Kono, Mbak Dar. Kadoh men to iki. Kuwi kan Yang ndi? ngene ndang wong ning nggone Mbak Iya, Yun gone ndang kok. Usok. Usek to. Musik ogah. Tenan iki kok jancuk jaran raimu. Iya. Klo pratik lho. Ora asik ilmu hacu kok. Sing eketan ki lho. Kita dase wit 7.000 kok. Lah ngono lur ke pagi hari ini saya sama Bilis. Baliknya tuh asu lho kok. Tak kira ki eketan cuk, jancuk. Cuk, malah alasan wi lho kok. Lah ngono lur ki
ketemu ngopi barang sama syuting ngopi bareng lapor jangan lupa bapak asal warahmatullahi wabarakatuh.